Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep bumi angus sapa? Karangkadempel. Karangkadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karangkadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karangkadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karangkadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapae Bagonge ngapae cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tak ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora sak cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi lho sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongan. Nek rasa ngrasani karo wong Karangkadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangkadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangkadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Andane, kowe ngerti ra? Terminal Beksa iki gentone iki. Aku nena wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, Ndara. Ndara wis sanggene wilujeng, Den. Kakek Semar slamet aku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Nggih, kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya, Kek, slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya, Siwa Putrana ya slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Iya, Siwa Semar. Slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Iya, Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh.
Kula niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wisanggene bekti kula kunjung nggih, Den. Nala Garing tak tampa. Tiba padha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari arang ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak donga-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Garing Kaca bekti kula nggih, Den. Ya Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petra tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Tru tak tampa. Ndara Garing Kaca ya Petra. Ndara Antarja ya Petra. Ndara Abimanyu ya Petra tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garing Kaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong iya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong iya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Apa ya ora sang nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap, disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ra, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbuhake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun Rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja dene Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen Kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang Kakekne Semar. Bot repoting Kakekne Semar aku bakal bantu marang panjenenganing Kakek Nayantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusaking para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta tan wurunga Ngamarta badhe rubuh
nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye nggih? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayiwangan mboten. Ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan, tetunggalan manunggal, sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara. Ya jagat Mahestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning kakekne Semar kuwi becik, ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Lha coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Yen pancen temagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nah, nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasisaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Ah nggih, matur nuwun. Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada. Aku karo adhiku Abimanyu ing bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-muganing Kanjeng Mandura aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Munake aku sapenade aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna sing ngrawuh nang Karang Kadempel. Nala gareng lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Tru. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC.
Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Heeh. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Nek ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajar nang kene. Iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun mrisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoak. Hoki apa? Kire. Wih, hoki kabar tidak benar itu hoak. Penemban wilujeng. Oh, iya Semar. Slamet tekaku nering Sambikala. Arep aku tekan ana ing papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya Ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo angkene biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa pangestuku Tamanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petruk tak tampa pangestuku Tamanana ya Petruk. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Agong wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe ki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe ki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit, ya, Tru? Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ha endo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku Tamanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampeyan diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saring usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandhening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora keteng amung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta katujuh ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen
Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan Negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang Negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang Negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek Brana Picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan Negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan Negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikandhani 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal lakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetane training le ngenehi kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka Negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes sinten? Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa orang glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem omar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedeloe kok. Kowe tekan Negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek Negara Ngastina wis padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapane kok yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wasene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing Negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan Negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk.
Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Durna bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar. Kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awula kowe teng Naruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo sik, Mar? Tenang, Mar. Iki ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek, Bang. Ameng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula Sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sapulahe menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Nek sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapa Bagonge ngapa cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tak ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora sak cerewet kowe. Iya. Ajange dadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training,
sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Deksa iki gentone iki. Aku nena wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejar-kejar. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pamparane terkati-kati. Lho, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak toce Bengawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Kowe iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karung isi emas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi ning pundhake para nom-noman ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran padha dolanan obat manusia macam apa kowe terus di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ayo. Ngerol. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ngono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming nglabuhi lambimu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku apa? Lho, lah ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus
Ming semendhe karo kekuwatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkaya amba dhewe, sing kekuwatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titeni omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titeni. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke omongan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daradasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan, ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Lha edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Ngoten. Wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong. Siap, Gong. Maju. Yo. Aku mundur.
cocok tunggal jebol dadamu wal. Lagi. Gatut Kaca Siwa Kartomarma kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Mari baksa kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Wah. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari nang galake papat. Lho, galake papat piye? Kowe darang ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, nang kene sapa? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Lena Pangendhawu tak pecah siramu. Lena Pangendhawu tak suguhi ramban. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo tengkul mlocot iki. Mati dening aku panggal tak ayani. Yo.
Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang Bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang? Pengen iso perang? Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa iki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet-ambekan. Mancing ning awakmu. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane ngampet-ambekan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, lang gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye neng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mulane ndek Bendara iki dimanfaatke. Iya, iya arep njaluk Ndara Gatotkaca. Ayo, apa selamat. Lolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telane sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kepun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak Karkasuta. Mpun Den, wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, gleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe. Wah, edan. Apa
bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumah saya kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sampenae dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok ki cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karo iki arep menang karo sapa to, Le? Aku ki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane. Banter tenang, Pak. Mati aku sambato. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel. Jamule. Wak tonyo lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo arang rung tau landing. Yen ngapura kaya. Oke, sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik saoke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni. Pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Nek kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu talani gerobak kon mlaku ngalor, sikil talani gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditenono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripane ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bati.
Boyong karo bapakmu ayo aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngoparangi karepe Begawan Durna, kowe tak kantutke dosane kowe tak sirnake Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe sak. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles kuwi cetha yen kowe kencingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Njumbuhake lawan kesagu aku nalika semono, aku sagu diutus ning Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus ning Ngamarta, aku sagu diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa, ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karangkadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih. Antasena Atmat Jakuca bagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangestune Siwa Ireng wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestu tampanana. Anggir kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Iya kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Iya kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Projeng Ndarawati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura, yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe, matur ingkang terwaca, nanging yen ana ingkang utus, sira diutus apa kulo? Uma Ireng. Atmat Jaku Ndrepsila geni kepiye? Sejatine praptaku ning negara Ndarawati iki ora saka kareping Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ana ingkang utus. Sira kulub diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning kepundhenku para Pandhawa. Mulyan to nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingiune. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban.
Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakene Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mulawa gandeng kakene Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumuli wis anggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakene Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakene Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak. Dawuhing kakene Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndarawati. Kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir idemnya mangolon caka wadanari romberanang kuseta lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring kengganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi wis anggeni yen to siji sira pengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Margake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji, Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Merga aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau wis anggeni. Kagatri sangga pirang ulin angkul kirempit-kempit dosang reknaning bawana di wis anggene wis didapuk minangka dadi juru wicara wontene aku ingkang eksekusi. Lho. Embungmu iki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyong marang Karangkadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakene Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon. Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge wis anggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu ki kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati, Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe
tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngempun narimaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakde. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakde Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Wijayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi akhir sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo pampane ora neng kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan jawi kene. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gomboling ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endhake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik sanggeni. Iya wae, ngestake dawuh. Keperanggul munggu ngayuda kewapak bawatnya bentar bawatnya bentar kewabangnya munggu ngaloko neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Mak Cilik, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurut duwe rasa melas. Mengko ndale tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satria Garbaruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Setyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu Garbaruji mentala karo kowe Antasena. Ayo panggawa tayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena. Kakang Antasena, jangan ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe gini. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Piye? Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Iya, setaken Dak. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu, nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Nek kandhani ora dicempalani ndak metu man bae. Iya, aku percaya.
Kowe mesti iso nyemparangi Antasena ning urung kaluwan kara ya to Ni? Iya. Urung karuan kala sing dadi nyatane dadiane jajal nek iki kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijaya Kusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal bangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab kok. Ya, bisa ngeli tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun kok. Sekar Wijaya Kusuma boyo ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndarawati ngestake dawuh. Nderek mriki reksana negara Ndarawati ya Dimas mriki ngestaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Ndrawasila Geni Yasi Wisanggeni nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta mriki ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring Jengkar Paduka Setyaki iya aku njaluk pamit titip negara ya Dimas kula ngestaken dawuh. Sugeng tindak Paduka mugi kalising sambi kala prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi. Iya, ngaturake panuwun Dimas. Namung dapur dipunutus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya. Suwados sowan ngabdian tulung resa Paduka Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Mugi andadosna ing kawuninganmu. Bilih sak mangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Umikun sing langit kelap-kelapaton lergen saking risang mawe gandrung ing Tandurja kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening ati ora liwat pangestu ning Wakming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi andadosna ing kawuningan sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku Jangkar Bumi dikasih yen mengaten. Wigatine. Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten negari Ngamarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah, namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negari Ngamarta. Saengga negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi-uni mujudaken praja ingkang ayom-ayem tentrem. Nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken rasa Paduka Kanjeng Wahing Mandura. Lho, syarat-syarane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung Paduka Kanjeng Wahing Mandura mari ngambil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugoro. Sak mangke pareng badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho, Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten.
Antarja. Yen mesine kowe ngerti, Kyai Nenggala Kyai Logoro kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadiwatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Logoro dadi sarana sarastrana mbangun Kahyangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kyai Logoro kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Logoro utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng maring ngambil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten ginanipun kula jejer satriya, teka kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore. Mbok Prabu kedahipun nenget. Ya, aku tak sareh. Mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh pun. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Piye? Nyo tampan ana Kyai Nenggala. Prabu nggih, kula kanthi wonten ing arah kadempel ya. Ayo Kresna tak tutke. Den prayetna samorere seka balik tityani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar apa niati Kakang Semar mancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh yo Kakang Semar Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake.
Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah. Ning rumiyin manunggal dadi siji, ning saiki kok sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula, aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pengarepe. Mila awi sing empun nggih empun, nanging sakniki awi didandani alon-alon, dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan, sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semarya, lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan leda tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisang pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok-tok Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke, mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun adoh-adoh kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami witados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah jinawi kerta tata turaharja ayem slaminipun Ndara.